Ya dok, nih, lu sing metu malah Mbak Dia, nih, sing metu Mbak Dia lah. Oh, nah, oh. Diparingi dalan. Ayo Prabu. Mripate. Ditaleni sik. Hati-hati. Malah dong. Tepuk tangan buat Ikan Salindri. Golek panganan samplokan kok ya. Nah, kano mike put. Awak. Nduk. Mendem to, Pe? Mendem matamu. Piye rene sayang, alah cintaku lho. Aja bubuk ning kene to. Aduh. Piye to sayangku, kene-kene. Mas. Aku lemes. Aku nyawang kowe ya lemes kan. Mas, tampanono, Mas. Ya kene-kene sayangku. Alah. Tenak teblang alah ganteng ayu tewe. Ayu tewe. Nayu tewe. Hop. Anu lek gadah pring iki kula sanggone gegere. Wendang matur. Wis dedek kok. Wendang matur. Wis matur. Salam. Ya. Nyapa jane? Lah kowe ben gagah. Gagah ki wesan. Sehat ya, Nak. Alhamdulillah. Saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng sonten sedayanipun, khususipun tuan rumah. Sopo Mas? Mbah. Lah kowe sapa? Mbah, Pak Yenuri. Pak Zainuri kalian sakeluargane. Iya. Moga-moga tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Pinaringan panjang yuswanipun. Pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Lan ugi kagem kedua temanten. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Semoga langgeng sampai akhir hayat, hanya maut yang memisahkan. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Ngono tok iki kancane drum gobyos. Nyapa? Ya nyanyi apa anu kae mau sampean diantu-antu rawuhe karo Pak. Oh nggih, sepuntene sing kathah nika wau kan seharusnya kan dari pagi. Dari pagi memakai gelungan. Tapi tadi pagi itu delalah toh Mas. Basa apa to kuwi? Delalah sing digas ana gelungan tapi ban Vespa Bapak Ibu. Ora. Nek mau isuki apa jenenge ngamar ning rumah sakit, Mas.
Tapi berhubung ini tadi dicari sama tuan rumah, infus saya cepot sementara nanti dipasang lagi. Jane menungso apa ces-cesan. Ya. Tembang iki kebak tunjepan ya iki. Ya sesuk nganggo paku bumi, Nduk, Roso. Terus tunjep ning kene. Yo aja. Wis matur sepunten ingkang kathah. Sepunten ingkang kathah, lek wonten salah klentune nek mboten puas, ya mugi-mugi benjing nanggap malih ya to, Mas? Heeh. Nanggap malih. Kalau jare larang. Padahal kena dicicil niki. Nikah niku kene dicicil ping 3 Bapak Ibu. Isu awan bengi. Iya, maksudnya. Ndang lunas. Isu awan bengi. Oh alah yo. Yo alah. Ayo. Ayo ning ndi? Nyanyi no. Oke, nyanyi sekuat to. Seragammu sarimbit to, Mas? Karo musisine. ragat dhewe ya apa kira. Dikira kok ning mbokmu ki ragat. Golang ndek iki genah mok ijoli nek ragame cacah. Masih tok kowe lho ya. Nah. Wis to nggih klambi apa panggapi ya gantenan. Delokno aku ki nggih piyama nggih daster. Bawe arep nggih piyama, piano. Tapi kita ayu kok ya. Ayu. Yes. Ya. Ayo Mas. Apa lagune kono? Sing aja dhuwur-dhuwur ya nok kok suaramu ndak anu. Oke, Cundamani. Iki lagu spesial buat kedua temanten. Heeh. Mas Alungga kowe ngentut klejingan. Rumasane kene iki sapi ceng kowe. Ngene iki lek petruk kula jan peh kaya musuh ndinge lambeku dikenani cemiti barang. Sri Tanjung. Wis ora tanjung-tanjungan. Kuwi ndinge ning Anjuk. Ning kene iki grup ketoprak nggih, keluargane. Grup ketoprak biasane lakone Suminten Edan. Oh, wis aku sing remuk neh. Kang Mas sapa? Karepmu Sido Panu. Sido Panu. Sapa? Anu Denmas Broto. Denmas Broto. Karepmu. Ndingi kowe lho. Denmas Broto. Ayo toh. Denmas Broto. Artis kok. Denmas Broto. Kang Mas Broto. Lah apa to? Ngomongi lah apa to? Ayo toh, ketoprakan kuwi lho. Kowe kelingono ndingi brosmu mancep ning lambeku. Aku serang nggih bros lho. Oh. Oh. Oh nyanyi Cindamani. Syukur. Cek. Ah. Oh kena wisan kok. Ya Allah keringetmu lho, Nduk. Alah. Aku iki masih omong kamplengi ngono ya nyawang kowe ora tega lho kowe iki. Awakmu anget kok ndok to, Nduk. Kok ndok. Kuwi lagune apa? Cindamani. Ah, Ngomongi teles kabeh sak lekek-lekekku barang lho. proh. Ambunan. Sutik menah. Iki lho malah parahnya. Ben sehat, Nduk, ben sehat layak laler tok iki. Yo. Ya. Oh tangete alah. Ya lepek gak usah dicombor. Ini seneng. Ngapunten ya Pak Ibu nggih, ngalem lah kalih kula nggih ngaten iki. Mau semburne tak kuwaplok. Mau semburne tak kaplok iki banyu panas. Sapa sing semburne iki lho? Dingi ngombe mbok semburne. Kepala sebagai bapak yang baik iki panas sih. Hei. Panas kancane ya. Iya. Mbok dilepekne no. Iya, kono. Nih. Sojak kakek, tangane kancane digrujuk. Mimise sayang, gak pareng disembur ya. Ngenai raiku melonyot. Ya wis tak tutupi sik. Ayo pahit ya, Ram. Kalau kenyih. Yo, Wis. Nah. Ya. Nah. Aku gak nerokne aku nerokne. Piye kan? Doane kanggo Mas Alungga karo Mas Alungga dengan Mbak Yesika wis ngono lho. Yo neh to Mas iku mbok diparing mungkar. Ya semoga langgeng. Pokok kuncinya harus saling mencintai, saling menyayangi, saling menghargai, saling membantu. Kedua temanten. Iya. Iki kita enek pawiwahan malih mboten enten nggih? Apa? Oh, tak kira enek upacara liyane neh. Mosok enek upacara? Gak enek. What? Suminten
Lemes Mas kan jaket mau ra dandang. Aku dhewe nyelemes ngene. Kene nyanyi karo klemun ompane kok. Ngene, iki anak penggemar sampeyan atas nama Elsa penggemar Kak Aku Mita. tahu aku mbek iki. Masa? Kuwi lho. Dari Sini, desa sini, tengah sini. alas Randu Blatung. Cah iki songganong ya anggitmu. Iki ya. Iya. Elsa iki pas aku Nah, ndi? ning gone apa? Pas ning Blora. Jambu. Dong jambu. Dong jambu. Pas nderekke wayangan nggih. Wayangan adike iki nderek. Ngerti ya sampai goro-goro nunggoni Iki Mas. alah nduk. Cuwili iki. Lipenmu lah ya tipis ora ngirit. Kuwi jane lipen apa juwet ta jane? Iya. Kelas berapa? TK kecil. Kaki. Kaki apa? TK nol kecil. Oh, namanya Mbak Sopo coba. Namanya siapa? Kesel to kan. Jenenge sapa, Bu? Jenenge, Bu? Elsa. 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 Mrene karo sapa? Ayah. Walah pakmu kaya tega mentaya ya. Cah sakmene latih mental. Kamu mau apa Elsa? Nyanyi apa joget? Nyanyi. Nyanyi jajal ganong sik Ganong sik ya. Ganong sik ya. Engko diparingi karo Mbak Niken ya. Heeh, diparingi donga. Wong aku ki mau rene lho ya ora nggo apa-apa lho, Mas. Ya ampun. Gur Ken. sangu selamet tok aku ki mau rene budal rene. Alah lah. Bensine tuku 50.000 iki mau mobilan ora heng to. Walah artis kok kere. Yo, ganong dulu ya, Sa. Ya. Yo. Sandale dilepas Kak sandale. Plolong. Yo. Yo. Elsa. Diparingi dalan, Mas. Gurung. Nah, ganti solae diganti. Oh, ya, Beka. ya. Munyer. Ini. Yo, ini. Munyer. Yo. Ah. Kendu. Wis Mas Arsat. Yo. Detak tung. Oh. Detak tung. Salto iso enggak? Iso. Jajal salto sik. Yo, lah Woi, tit. ya. Yo, solase lagi salto. Ya. Yo. Salto lele. Ayo salto nih. Oh, iya. Nah, oh, iya. Salto ini sana. Yo, mas. Iki sik cilik lho, belungnya belum nom. Boh, Lemak plek ngene iki. aku ya iso lho ngitmu. Wis ra usah tak kalungi kabel ngono apa. Kowe malah Sik. wis gak Cuma usah. iki bokongku teles kok, Mas. Bocah kembodepne iki lho. Sudah Delok apa, Mas? keceret ya mesti. Lah. Oh, masa bar ngentuti sampean nek mung metu ampas teh. Layak brang. Ya, Elsa mau Nyanyi nyanyi ya? apa? Nyanyi ya. Nyanyi Nyanyi sama Mbak apa? Niken, nyanyi apa? Bintang kecil. Alah. Lagunya apa, Nduk? Jebol. Sing jebol apa to, Nak? Saluran jebol. Jebol. Apa? Nulis ya pucet enggak. Apa lagunya? Nyanyi nemu. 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 Mo. Tekan kecil lho iki ngete. Ayo mo. Ya guyu.
Ya nyanyi iki Mike. Nanti kalau bar nyanyi minta sangu ning gone Mas Bambang ya. Nggih gagel kayak bingung kok nyangoni cah cilik wae. Mike karo wonge gedhe Mike kan. Nemu. Ayo Mas Ipan. Ayo Mas Mul. Kerja Mas kerja, bah kat mau kok. Elsa nadanya seberapa? Nemu Kowe rasa ati-ati sing pasati ambyar-ambyare pacar sing tak tresnani ninggal aku golek liyane. Loh Mika gantikan aku Mas. Ganti lagu mau. Kok nangis? Sing nangis iki nyapa kowe gerang nangis. Nyapa to Mas? Lagunya apa liyane nemu? Walah. Kowe tanggung jawab. Mas Bambang. Tanggung jawab lo kan nangis lo kan. Uga ngapa-ngapa nih? Nyawang raiku paling. Nyawang raimu Mas. Nemu. Dek ora disangoni kok. Aja aku dhewe men iki nek. Ya, wis ngatur kepenan. Sangoni Mas, sangoni. Mah mundi yo. Ayah lho, ayah. Ya sangoni Ya. ya. Ya sangu ya. Ya. Ya sangu ya. Raketang selawe. Ya kan? Iki mbok menawa nganten pengen mundut Oh lagu. ya, Mbak Manten ada permintaan lagu apa? Mungkin mau naik ke atas monggo. Biar bisa didokumentasi dari GT. Ada permintaan lagu GT apa? Ayo nanti pas aku pulang getun. Pak Jen. Dalah ibu, dalah nganten monggo minggah pepanggungan go. Damel dokumentasi nggih. Mangga. Live streaming kan? Live streamingnya pundi? GT tetap, GT Blora. Ayo monggo. Mbak Jessica, Mas Alungga beserta Bapak, monggo Bapak Yen. Ya disepati ya, mantene minggah panggungan. Bapak Yen Nuri, dalah Ibu Diartini matur minggah dalah pinanganten sarimbit. Monggo Bapak Yen, dalah Ibu, dalah nganten keluarga besar. Monggo Mbak Jess, Mbak Yes, Mas Alungga. Nah, sing sayang, sing rukun dua lolo. Sekas nyantosani Satya Putya Panyakase Kerangkara. Kroyuk. Monggo ra dinengah mriki, Pak. Monggo raden mriki.
Monggo Pak Yen. Mriki tengah. Ya, pas. Ya, mengke tengah mriki. Alam pun to mengke lek diatur jam santai mawon. Baris yang rapi ya, baris yang rapi. Siap. Gerak. Pimpinan saya ambil alih semua masuk dalam basiran. Barisan. Siap. Gerak. Siap gerak, Bu. Siap gerak. Siap. Gerak. Kok ngelek gerak apa dilek? Masa ora krungu? Setengah lencang kanan ngono. Oh, ya. Kok ngelek gerak? Setengah lancang kanan. Lencang. Beda. Setengah lencang kanan, gerak. Lencang lho, Mas. Kowe kok ngrogo gandosku. Sigar brak ya. Sigar brak. Siap gerak. Jare sigar brak. Ya. Siap gerak. Ayo gendang ngetone dompete gerak. Waduh. Oh, amplop. Waduh. Mboten. Endi pra? Alah, kari. Mas beto? Rasa munggah. Tamu. Wis sinden po rampok jane. Begal. Iso wis pun mboten usah. Niki namung guyonan nek tenanan nggih mboten napa-napa. Caidan. Yo. Niki nyuwun pangapunten nggih Pak. Amargi wau mboten saged hadir enjing wau. Amargi nggih wau tasih tenggene rumah sakit nika wau. Ning nggih alhamdulillah niki pun radi napa? Radi legrek, Pak. Radi mantun tapi nggih bar niki teng rumah sakit malih. Napa? Bayarane nggih penuh. Syukur. Lah kula penuh lho Pak, kula gobyos lho. Ganti pindho lho kula Pak. Niki lho klambine ngene tok ya gagahe slawe to. Mboten usah penuh, mboten napa-napa. Nah terus? Ikhlas. Lah aku wongmu iki Pasrah aku wisan. Mending dina iki rasah bayaran kabeh ya. Hah? Polsek celak pundi mriki? Napa? Apa tunai sedaya? Derek kula. Syukur. Aku wis anak jenenge Bambang Balowo. Lunas. Kowe jongos oleh 20.000. Pak, kula mboten dipotong lho, klambi kula pun keles keloro lho, Pak. Blangkon nggih salin kok. Delan keringetan ki lho Le. Tapi kan tas teko. Pak kula pun ganang lho Pak sak saltone wae. Lah kula wis entek kuaplek pira mau pisan. Wabyo pun mengke pikir kari mawon masalah budget sakniki teng mriki seneng-seneng riyen. Iki Mas Manten kalian Mbak Manten kalian jenengan sakeluarga Pak Zainuri mungkin wonten sing badhe minggah malih napa adike jenengan apa? Adike. Sampun apa badhe foto bareng-bareng? Ngene lho Pak maksudnya. Nah. Cok Mbak. Ya bocah iki kok manten aja. Mbak permisi agak ke sana ngono lho basa. Iya Mbak permisi agak. Nah, Ibu. Melebar kita. HP-ne disade? Disade piye to Mas? Digadekne ae. Monggo dipun foto nggih GT. Itu ada kameranya itu. Pak, mengke lek mboten kiat lambaikan tangan aja nggih. Kamera ada 3 nggih. Ada 3 lambaikan tangan. Aku mau ngangkat bendera putih loh Mas. Apa? Oh mau naik? Ya sini. Ya karo Pak D ini. Lah nyawang Kayak apa? bebas. Sini. Pak D wis vaksin nak. Sini sayang. Alhamdulillah. Apa? Anu. Oh alah, pengen foto arun ikan ya nan. Malih Pak D, pilih Pak D. Cilik Pak D. Ya. Nyawang ke lo. Ndok Sing ngapik to Mas? Wah. Hahe. Oke. Mas Bambang rame lah. Gak, cuas burek. Sudah? Sudah? Mungkin ada permintaan lagu nopo?
Mbak manten, Mas manten, Ibu Zainuri, kalian Bapak Zainuri. Barang siapa nanti mau nyanyi akan nemen. dapat HP. Persembahkan buat panjenengan HP ini karena ini Mas, bukan tertekan gitu loh. Wah, iya tau modelmu. lagunya. Ben dibantu harus sinden-sinden ya. Ya, de cah loro ngadeg bareng. Ya, sampean kok dampingi tok. Sing nyanyi kok ben mereka berdua, oke? Kalau artis ta? Urung, kok kalau artisnya jam 5 kan ya. Dan nyapa gak bermaghrib ae pisan. Kancane kok ya cek neh ayo. Nemen Mas. Yo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Semarem ya Mas ya. Marem banget. Apa Mak? Apa Mak? Apa Pak? Repot mau to Pak, Nama? kok sungkan lho. Nama Pak? Solole. Lagune apa? Oh, alo Oh, alolo sayang. Lo ba wong mati ra iso obah. Yen obah ngeten. Bapaknya mau njaluk asolole to. Tapi bareng sing pripun Pak niku? Alolo. Yang alolo. Kamu sak yang asolole. Ya wis mergo saking kangene karo sampean lho, Nok. Apa? Ngopi mase. Kok ngopi mase, Bu? Ngopi mase diomongi ngopi mase malah kopi paste. Komputer kuwi. Komputer kuwi. Ngopi mase. Duit sampean. Oh, yang uti. Oke. Ngopi mase kalian alololo, kita dahulukan alololo dulu. Habis ini Eyang Putri nggih. Ya? Ya enak yo. Ya, piye? Kan alolo. Alololo Oke, dhisik, pamuntanipun kopi Bobo paste. Yenuri. Nah, Hari sitok lu. Tuh. Apa? Lagunya tadi dari Mbah Yonnya tadi ngopi mase. kowe ora kuat nggo dhuwit ngene iki. Tak gawane ya. Tapi minggu panggah totalan lho Mas. Terus tak hitung lagi mau. Piro iki mau? 2 juta. Dhewe. Nggowo ra padha. Sing karan mbek mau. Besok ngliwat. Besok ngliwat. Lagunya apa? Mana kok miskin? Kopi Mase ternyata belum garap. Apa? Jogja Istimewa. Oke. Aku siji. Bu, kopi susunya diganti Jogja Istimewa ya. Bauti. Bauti itu putih Bauti. Bauti Bo, pun. Bauti nyuwun lagu napa, Mbah? Ngopi Mase dereng saged digantos napa? Anu warungnya tutup, Bu. Mbak Bauti kersa minggah mungkin Mbak Bauti? Tak kasih tahu ya. Oh, mboten. Itu Oh, kita nggih. penggemar. Kemarin Mbak Niken Salindri bangun tidur habis subuh itu nyetel TV Mbak. Apa malam itu? Wow, bangun tidur nyetelnya Niken, mau tidur nyetelnya Niken, nggonku patroli truk isine. Pun kula jenengan beto wangsul mawon. Ya. Nggih, lho Pak, kon mandap. Oh nggih, matur nembah nuwun. Nggih, siap. Ah, Pak repot mawon kene. Oh. Terima kasih. Matur nuwun. Ibu Mas. Heeh, ya. Ya, Model. Bauti dipun liruni nggih. Jogja. Jogja Istimewa nggih Bauti nggih. Kersa nggih Bauti. Minta dari cucunya tadi. Nggih, wau sing nyuwun lho Jogja wayahe. napa-napa, Mbah Huti? Mau Mbah Huti napa? ngomong lek sing njaluk putune ngomong. Wis omong ancen putune sing. Anu sing nyuwun wayahe jenengan lho Mbah Huti. Ya Jogja Mbah Huti ya. Iya. Ya. Oke, Jogja Istimewa sampun ibu-ibunya semangatnya luar biasa. Nah, iki seana waktu mungkin kita kurang 2 lagu lagi. Dalam bude. Dumes. Oke. Dumes. Mbaknya mau nyanyi di atas? Yo, kalau mau nyanyi silakan. Taman Juruk. Oke. Oh, nyanyi ya, oke. Dumes ya. Mbak Niken. Dumes. Heeh, Mbak Niken wis pokok diem ae. Wis. Lek perlu tak jogone dingklek wae. Ya. Yes.
Ngene. Duduk gerak wis. Loh linggo malah menek. Niku lek geblak rumah sakit neh kowe engko. Ngene. Wis. Wis. Nah kalau tengah-tengah sayang ya. Pinter. Sunat kok. Ya, Taman Juruk. Oke. Ini Mbak Soleh lagu yang terakhir. Belum. Duduk. Duduk. Duduk, Nak. Aduh. Ini sayang, jangan gendang biasa. Aduh. Warek. Ngapunten Duk niki kan kula kan nganu lenggah soalnya rada dredeg semployongan niku wae. Nggih. Sapa ngongkon medun? Lancang. Ayo sini Nak, ayo. Nyanyi. Wes duduk kene wes kapan ini duduk. Kene, wes. Kowe kaya rumah sakit ning tahanan rumah sakit jiwa. Oh dadi siwa. Nggih, niki nggih seminten edan iki. Pas gitu. Nggih. Nah, iki tak pamitan sik mungkin lagu terakhir apa? Kisinan? Yo lek kisinan yo wis. Nggih. Sing tinggi goyang apik. Goyang dombret. Apa? Wah. Mbok dia ungkat. Pak Leh. Kok Bambang Silet gitu. Kok Bambang Silet barang. Bambang Silet. Ya iya kok Bambang Silet barang. Masa aku silet. Ya, iki tak nyuwun pamit ya. Mergo waktune dalem. Ya wes serang lagu. Olah kok mbok nyang to yu. Oke, 2 lagu ya. Sik kita lise sik. Sing arep dinyanyi bar iki apa? Bambang Silet. Besok nyetel YouTube. Wes ngene, hum. Wes. Oke ya wes. Engko sitok jenengan Budia, Bambang Silet ya. Mambu silet lha. Anu saya mambang. Rara iso, Mamba. Bambang Silet mboten saged. Sia-sia. Percuma. Sia-sia. Dirimu mengharap cinta dariku. Mboten. Aku tak pamitan sik, sampean tetep dek kene, gak usah nyanyi. Sing nyanyi ben iki panyunanipun Pak Yen kuwi mau Tantri Bolo. Tantri Bolo. Pokok kuwi lah. Nggih. Sago ya Cah ya, tak pamitan dhisik. Nggih. Bapak Ibu ingkang kula hormati, menika sampun wancinipun campur sari mayangkara nyuwun pamit wonten ngarsa panjenengan ngaturaken gunging panuwun dumateng Bapak Yen Nuri dalah Ibu Diyartini ingkang dinten menika sampun nimbali kanca-kanca mayangkara. Mugi-mugi panjenengan tansah pinaringan yuswa panjang rejeki ingkang kathah barokah. Amin. Kagem temanten sarimbit nggih menika Mas Alungga kalian Mbak sinten mau Mbak Jessica. Mbak Jessica mugi dados temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal pinaringan putra putri ingkang soleh ugi solehah. Matur nuwun kagem GT Audio wonten Nirmala Out Production. Matur nembah nuwun dari Purwodadi ugi laris manis lekting rejing. Matur nembah nuwun mbok bilih wonten kalapatan Ibu Bapak nyuwun pangapunten anggen kula sak kanca Gojek kirang anuju prana wonten penggalih panjenengan. Mugi-mugi saged pinanggih malih wonten ing sanes wekdal. Mas Chandra matur nuwun nggih.
Nggih, salam kagem Bapak, ngapunten nek enten lepate nggih. Wabillahi wonten kalpatan agung samudra pangsami. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. All artis, yuk. Pamuntenipun Ibu Bapak Yenuri.